gending-gending campur sari yang akan dibawakan seniwati-seniwati ludruk modern Citara Baru. Selamat menyaksikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, kono sing jawab? Nggih. Kok rasane kaya ayem ngeten nggih. Nah ya, mboten enten sing jawab. adem paling ya. Mosok kirang goyangane. Kurang. Oh, kurang. Jangan sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Grigis. Jeng, warga dusun pundi niki ndander nggih Bu nggih? Jeng. Nyuwun apa? Bapake nyuwun apa? Kose. Oh. Jeng niki citra baru pentas wonten dusun Bedander. Dander sen Bedander iku desaku keliru. Dusun Dander, mugi warga dusun Dander disukani sehat nggih Bu nggih. Nggih ngono lho, disukani rezekine lancar. Amin, sing gorong oleh jodoh ndang oleh jodoh ya. Nggih. Pundi niki mboten wonten perangkat desa niki sing pengin munggah. Pundi nggih? Mboten enten. Jenengan wakile. Monggo napa nedhi napa Abang? Apa Gregis? Gregis. Gak sampean share. Gak sampean share. Share seno, Bang. Nggih. Share. Lho sing Abang. Waduh. Waduh. Duduk. Sesuai kostum lho, Pak, merah. Heeh. Engko maneh. Jenenge pamundutane nedine Gregis.
antara kluduke apu wariko nangis apa to hati rasakno emane madudi eman kari seru di kota ngisan aduh ojo atikangan duh jodoh sing bakal liyan kari manis kurang manis nambahi gula wis ya wis sing dipikir apa kerasa kari manis kurang manis nambahi gula wis ya wis sing dipikir apa kerasa mana ya mana kari manis kurang manis nambahi gula wis ya wis dawari kami kersing gunung kari manis kurang manis nambahi gula wis ya wis tangan dipikir apa kerasa kerikis aduh dan kerikis saya suwe antara kluduke apu wariko nangis apa to hati rasakno Sampun, grigise sampun napa malih? Dereng telas ngono kok. Napa malih? Oh, lintang asmara, Mas. DP-ne sik, Bang. DP-ne sik terus kok dicicil. Heeh, DP sik. Sampean DP, sampean DP. Iki sing Iki lho jeneng abang iki lho, Pak, iki lho. Lha aku seneng sing iki. Aku sing abang. Sampean. Ojo yo antas. Lah aku udah arep sing biru lho jane malah dikei sing ungu. Tetep beres yo. Jane iki apa Mbak, Mang Mbak? Lintang Jane asmara. tang asmara. Sampean gorong DP ora tak laporno sik. Yo DP-ne sak lagu ono DP-ne. Iya. Oh gak oleh moh. Yo, dengan barengan Citra.
Kuda lumping, nggih matur suwun. Kuda lumping, Mas. Aduh. Sampeyan apa? Sampeyan apa? Jaluk sing jingkrak-jingkrak. Menisan, cekak situk-situk menisan. Sampeyan apa? Apa, Bah? Lewung jaranan, oke. Jaranan ya, jingkrak-jingkrak. Kuda lumping mandhape lewung jaranan, Mas. Ada suatu permainan
Nggih pripun iki tasih napa mboten Mas? Tambal ban. Sampeyan nang ndi seren ndi? Sing ndi wonge? DP ning ndi? Monggo Abah. Monggo. Pundi sing di tambal ban pundi? Pundi? Wadah. Ayo, Bah. Monggo, Pak. Benjing ora munggah ora apa-apa pokoke di DP ngono jarene ngono. Benjing pen boten wonten lho. Pripun iki? Tasik napa mboten Mas? Pripun? Mboten? Monggo, Pak. Cek payu, Pak. Nggih, tasik napa mboten iki, Ibu? Nggih. Mumpung sik ana mariki wis entek. Nggih. Monggo. Iki. Monggo minggah. Lho, ora lewat tok. Nggih. Tambal ban, Mas. Tambal ban. Citra Baraki. Ayo. Aku iki tukang tambal ban, uripe sandalan-andalan, golek pangan duit sing halal, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Ayo, aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik kantongan, wayah apes wetengku kerasa keroncongan. Citra baru. Ayo Mas. Mak cedur, mak cedur, mak cedur. Ono ban pecah. Wah iki rezeki mesti teko. Mak cedur, mak cedur, mak cedur. Pecah maneh. Iso rezekine tambah numpuk. Oi, tambah numpuk. Oi, tambah numpuk. Oi, tambah numpuk. Oi, tambah numpuk. Digoyang bareng Citra Baru. Aku iki tukang tambal ban, uripe sadalan-dalan, golek pangan duit sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa keroncongan. Ora iso. Mak cedur, mak cedur,
Jadi iki tasih napa mboten Mas? Sampun? Sampun nggih? Nggih. Si Tongkas kangen bojo nggih matur suwun. Terakhir nggih niki Mas. Kangen bojo. Thank you.